Ayo lor maem lor. Iki segone sego tiwul. Iki lor jangan iwak blencing. Masno lur, kayak ini iki lur. Jajale lur. Ndak kayak indul-indul. Karo jangane ontong. Lalapane pete. Ki pete ki mangke tak bakar. Ambek kerupuk. Monggo lur, telap-telap emplok. Iya nek kemangine barang. Iki lur petene lur. Bismillah. Lur, rasa blenceng. Ya lah petene lewegi lur, tuwek banget.